Gustine ngono. Nggih to? Jere Gusti Allah iku apik elek iki wis diridhoi jenenge sunnatullah. Sunnatullah iki perbuatan apik elek iki wis tak ridhoi, sembarang kalir perbuatan elek iki mungguhku iki bener, perbuatan apik ya mungguhku bener. Kabeh iku mungguh Gusti Allah bener. Sing ngarani salah niku sinten? Sing ngarani elek sinten? Awake dhewe to. Wong Gusti Allah iki awake dhewe dikongkon nglakoni tok perbuatan apik elek kabeh wis diridhoi. Lah awake dhewe kenyataane nek wis diridhoi Gusti Allah kok gak trimo. Padahal Gusti Allah iki wis dadi siji kambek sampeyan. Lah Gusti Allah di endi baris? Bismillahirrahmanirrahim. Awake dhewe dikongkon ngenali Gusti Allah. Awake dhewe carane ngenali Gusti Allah kudu piye? Cara ngenali Gusti Allah ru'yatul qalbi bi'ainil qalbi. Ciri bagaimana cara mengenal Tuhanmu? Berarti awake dhewe dikongkon carane ngenal dengan mata kolbune jenengan, moto ati. Jadi qalbul mukmin baitullah. Jadi kon ngeposno rasa, mangke jek bahas poso to. Ngeposno rasa nyandi nyanggone Gusti Allah. Lah Gusti Allah ndi? Qalbul mukmin baitullah. Gusti Allah teng jerone atine jenengan. Ru'yatul qalbi bi'ainil qalbi. Aku mengenal Tuhanku dengan terang, dengan cara mengenal, memakai napa? Dengan mata kolbuku. Terus, tapi carane kenal nang Gusti Allah aku kudu piye? Lah aku wis ero jerene Gusti Allah carane kenal dengan mata kolbu. Lah wis ero aku nek Gusti Allah ki ning jeroku. Aku kudu piye? Berarti aku kudu mengenal araftu rabbi bi rabbi. Loh, aku kenal Tuhan dengan Tuhan itu sendiri. Bingung tak, Cian? Terus lawake dhewe jek bingung. Kok jerene aku kenal Gusti Allah dengan Tuhan dengan itu sendiri, dengan Tuhan itu sendiri ku piye? Terus kan di ngone Quran kan wis ditulis Bismillahirrahmanirrahim. Iki lho nek golek Gusti Allah tak duduhi alamate. Jere qalbul mukmin baitullah. Atine wong mukmin iki lho alamatku nang kene ning gone atiku. Dendi aku jek bingung. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum.
napa wa ma'akum. Jirine Gusti Allah, carilah aku di dalam hatimu, di dalam dirimu, jangan keluar dari dirimu. Dibingung tak? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Bukanlah aku Allah ada di dalam dirimu, berarti Allah itu dek jerone sampeyan gak di luare jenengan. Tapi kula tasih bingung ya Gusti. Terus kula madosi jenengan iki teng pundi? Iki apa nate kula sampaikan to. Jirine wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia selalu bersama kamu dimanapun kalian berada. Nang dinanti Gusti Allah melo ae. Gak melo piye? Wong sampean sing nguwasi sampean dhewe iki sinten sing nguwasi? Gusti Allah sing gerakno mripat sampean iki Gusti Allah. Ya Allah ya Sami' ya Allah ya Basir. Sing ngrungokno iki sapa? Sing tak rungokno iki aku ngrungokno ngomong-ngomongan iki sing ngrungokno asline Gusti Allah, awake dhewe cuma wadah. Gustine dhewe. Lah wadah awake dhewe iki gur digawe. Napa to? Wadah niku. Wadah kan gur kon manut to. Lah iki sinten? Ya Gusti Allah. Lah Gusti Allah jere nek jeroku Mbak Lis. Terus aku goleki nanti wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Jere Gusti Allah awake dhewe, jere Gusti Allah selalu dekat dengan napa? Urat nadine awake dhewe. Niki wis paham kabeh. Terus setiap hari awake dhewe dikongkon lapo, Mas? Lah awake dhewe setiap hari gur dikongkon maca kitabe awake dhewe. Jenenge Quran Kalam Qadim. Quran iki lak kitab to, Pak? Zalikal kitabul la raiba fihi. Mantan alif lam mim niku lho. Alif lam mim. Sampean wis roh diciptakno ku wong tuwa sampean. Sampean diciptakno wis wujud sampean. Terus aku nek wujud aku kudu lapo. Akhirnya mek Gusti Allah sampean dikai kitab. Lah kitab iki sing nulis inggih jenengan dhewe. Jirene nun wal qalami wa ma yasturun. Jirin nun iki nurullah iki wal qalami wa ma yasturun awake dhewe kon dadi pena. Pena iki kabeh tergantung sing nulisi. Lah cara nulisi kudu piye ya? Awake dhewe setiap hari dikongkon nglakoni perbuatan sing sae. Wis pokoke awake dhewe iku intine dikongkon setiap hari kon nandur kebencian. Kon nandur kebencian. Sinten niku? Oh, Mbak Serikati. Nggih, monggo. Kon nandur kebencian, nggih to. Lah terus awake dhewe setiap hari dikongkon maca kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Niku lho. Iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma 'alaika al-hisaba. Jere waca nang kitabmu
dan iku cukup sebagai juru hisabmu. Jadi ngene lho Pak, maksudnya kon maca kitab sampean iki piye? Satu hari ngono wis. Sampeyan ket isu iki mah nglakoni apa wae. Iku jadi kon maca kitabe. Awake dhewe dikongkon nyemak, dikongkon deres, mboten kok. Deres iki. Sampeyan pun deres baik ke sampun tulis juz pinten? Juz 3. Pripun sih akhirnya muni. Bismillahirrahmanirrahim. Tilkar rusul faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Saiki contoh. Iku lak juz 3. Niki diwaca maksude wacanen kitabe sampeyan boten Quran sampeyan, maksude Qurane sampeyan dudu Quran kitab suci. Niku nggih sampean waca mboten napa-napa, tapi nek Quran kitab suci niki sampean praktekno setiap hari aku kudu piye. Berarti waca kitab sampean ket mulai mari subuh, sampean setiap hari kan pancet sih masak. Terus bendina ngono, masak, ibu-ibu ki masak. Mari ngene dalam masak iki sampean delok. Sampeyan petuk sapa wae mulai blonjo. Blonjo iki mau ngomong apa wae? Ngrasani wong apa lapo? Ya sampeyan gak ero ngono ta beritane wong iku. Iki biasane wong wedok. Nek wong lanang kan kok gak ero. Lho iki kabare piye kok? Lah terus sampean niku gak apa-apa, nek iku wis paling mega. Nek iku kan wis global biasa. Blonjo niku gak ada rasa-rasan tak mboten. Lah terus sing dadi perkara iki ning omah bedino mbek bojone. Iki nggih jere kon maca kitab sampean. Sing duwe bojo, kambek bojone iki mang gegeran ta mboten. Lah iki jenenge sampean waca kitab sampean iki jenenge Iqra kitabaka kafa binafsika al-yauma 'alaika al-hisaba. Jadi dikongkon waca kitabe sampean dhewe dan iku cukup sebagai juru hisabmu. Dadi sedina iki mang aku petuk sapa wae ya. Iki mang ngomong aku apik tagak ya. Aku ngelokno wong tagak, aku mang gregeten mbek wong tagak, apa aku mang mbek anakku iki mang jengkel, kudu emosi. Lah iki mang mbek bojoku iki mang kudu gregeten ta piye? Lah iki mang sampean sing menilai. Jadi gak oleh kenal malaikat apa dei? Malaikat ambek atet toh? Malaikat atet. Sampeyan cek gak di catat amal keburukannya sampean. Amal keburukan sing sampean lakoni bendina nek sing elek-elek gregeten jengkel gak trimo. Terus pokoknya sing elek-elek ngoten niku lho Pak. Gak iso ngendhalekno. Berarti sampean setiap hari koncone malaikat atit wis dikandani ojo kenal malaikat malik kalih malaikat atit. Lah aku kudu kenal sapa Mbak Lis? Kenal malaikat Ridwan kalih malaikat pinten 10 niku pokoknya sing setiap hari sing enak iki petokan malaikat nganu Pak, mungkar nakir. Bendina dialog mbek Gustine dhewe. Iki jenenge malaikat mungkar nakir. Iki sing kudu setiap hari iki di napa diuripno. Berarti setiap hari sampean enjoy bendina iku. Gak enek rasa, gak trimo, gregeten, jengkel kambek bojo, kambek anak, kambek sapa wae, mbek tangga, iki gak enek. Soalnya apa? Awake dhewe iku dengan senang hati, seneng jenenge cinta kambek Gustine dhewe. Setiap hari omong-omongan, dialog iku sampean